Belunge dijaluk. Tulang-tulangane dijaluk. Terus kowe kon dolanan kayu ngono kuwi le. Gak apa-apa dolanan kayu kuwi le. Gak wani to, Keh? Belunge ada 3 ke to? 1, 2, 3 to. Gak wani? Gak wani to, Hiro? Dipringi sih. Ya wis kowe dolanan kuwi kayune kuwi ngene dolanan. Gak apa-apa. Iki kayune iki. Iki ya, iki yang dolanannya. Gigitnya. Kono wis dolanan. Wis nek kono ae. Ya. Wis. Kuwi belunge sing 3 kae ra oleh to. Mbek Tuan Raja wi ra oleh. Lho kowe mos gawe lubangan neh nek kono kuwi. Iki wis ditutup, wis dilepi, dinet-net, wis ganti nek kono neh kuwi. Lubange. Tulangnya kuwi ada 3 loh isian le. Tapi enggak wani toh. Makasihan Hiro. Kasihan Hiro enggak wani. Dolanane kayu gapuk ya le. Heeh, ya. Iki lho le, iki sing cilik iki lho le krokotonannya. Wis krokotonannya. Pakai kayu gapuk ae. Ya. Timbangannya disengiti ya. Kasihan sekali Mas Hiro. Enggak apa-apa kok Mas Yoyo nang jero omah ngenen dolanan kok. Ya. Ping pindho ngusungi kayak dijaluk, ki mau dijaluk. Kain neh direbut. Padahal orang golek. Sing golek lo Hiro. Sopo to ngambu sisilit ki? Oh alah. Mas Palta to ki mau, ya ampun. Yo. Mas Palta to ki mau ngambus bokong ki mau. Dah. Tayangku bu, tayangku, tintaku bu, tintaku, tayangku bu, tayangku.